Lur. Nah, begitu. Bothoke iki, Lur. Wih. Tenang, Lur. Hmm. Lor, Bulik sekarang mau masak botok jamur tahu sama eseng-eseng gambas ala Bulik. Wih. Lah temennya nanti Lor, ceplok telur Lor. Oh, gitu boleh. Ayo Lor, sekarang mitili apa jenenge iki? Jamur. Mitili jamur. Oke. Mitili apa nyuwiri ya Lor ya? Disuwiri Lor. Oh, disuwir. Oke, boleh. Iki lho ngene iki lho. Delok jamure. Gede-gede katik seger pisan Lor. Jan mantep Lor. Boleh. Nek ngene sampean jamur apa Lor iki Lor? Biasa dimasak Sing apa? dimasak apa ngene iki biasae. Ayo Lor. Berarti disuwir anu boleh tipis-tipis kan ya. Iya sak ini niki. Kayak gini lho Lor, lek nyuwiri Lor segini-gini. Iya, boleh. Terus sekarang jamurnya dikasih air panas. Baunya biar nggak keras Lor. Oh. Oh, ngilangi bau apa ke ya? Bau apa ke? Nanti terus dicuci. Sampai kerendam boleh ya. Kerendam gini. Terus biarin sebentar Lor. Mm. Tahunya direbus dulu Lor biar nggak kecut. Oke, boleh. Buat campurannya bodoh ya. Campurannya botok. Boleh gak direbus sih nggak takutnya kecut Lor. Boleh ya. Asem. Tahunya wis mateng wis kemambang lah. Iya, boleh. Pintas. Lor, bumbu de botok jamur tahu. Iya, boleh. Enek lombok cilik, bawang putih, bawang merah kencur Lor. Iya, boleh. Engko dulek. Oke. Wis ngene iki tok Lor. Ala Bulik iki ya. Iya, boleh. Dikeki uyah Lor. Oke, boleh. Lor, iki wis lembut bumbune. Iya, boleh. Marek ngene Bu Lor ngumbah jamure Lor. Oke. Ben resik sing mari diwedangi mah lho Lor. Oke, boleh. Lor, jamure iki kan wis tumbah. Sekarang dipersi ngene Lor. Oke, boleh. Berkurang airnya. Biar nggak basah nemen ya. Tahunnya dicampur ning jamure ngene Lor. Iya, boleh. Berarti nanti kayak dibecek-becek kan boleh. Dibecek-becek iki. Oke. Nih. Wah. Iki bawang prene iki engko dicampurne botok Lor. Ya boleh. Dirisi cilik-cilik ngene. Iki kelapa muda Lor. Dicampurne ning iki jamure karo ning tahune. Oke, boleh. Iki bumbune. Oke. Dikasih penyedap Lor. Ya boleh. Gula dikit. Micin. Dikasih kemangi Lor. Oke, boleh. Kabeh biar sedap ya. Oh, banyak berarti. Ya. Oke. Botoke jamur tahu ditambahi telur ben mundak gurih dan mantep Lur. Oke, boleh. Ini Berapa butir? 2. 2.
Nih. Lur, bothok iki dikeki telur-telur mau. Heeh. Iki engko mundak gore. Mantep, enak lur. Beli. Tenan. Heeh. Lur, saiki bulik mbungkuse bothoke. Oke, beli. Ini lur. Hmm. Dikeki lombok ijo lur. Oh, apa cabai rawit ya? Cabai rawit. Heeh. Ben mantep. Wih, akeh beli. Telu. Papat. Papat. Heeh. Wis gak apa-apa. Hmm. Heeh. Lur, saiki bulik mareng ngirisi gambas. Oke. Gila enakane lur gambase. Buli saiki ngirisi bumbune eseng-eseng gambas capar lur. Oke, beli. Bumbune digoreng lur, beli. Dengar eseng-eseng gambas. Berarti bumbu iris tok ya? Oh, bumbu resto. Ngene iki tok ae, beli. Iki lur gambase karo kacang dilebokne. Beli. Berarti sampai layu beli ya? Oh, sampai layu, empuk, mateng. Kayak penyedap. Ya, beli. Garam, gula dikit, Ya. micin. Kasih capar lho, capar gele. Ya, beli. Sing besar-besar iku ya? Heeh. Oh, wis mateng eseng-eseng gambas capar. Beli. Heeh. Sempuk ya? Wis wis mateng iki. Hmm. Sintas, bismillahirrahmanirrahim. Telur ceplok lor. Ya, beli. Wis mateng bothoke. Ya, beli. Bismillahirrahmanirrahim. Lur, lek masak buklik, bothok jamur tahu wis rampung lur. Ya, Be. Saiki babe karo buklik makan lur. Monggo. Babe gimana buklik? Bothoke buklik. Sayure. Kabeh wis kabeh komplit. Komplit. Kabeh mantep kok lur. Sayure eseng-eseng gambas lho. Wah, mantep. Babe seneng kuwi. Heeh. Seneng tenan. Cocok. Karo bothoke. Cocok. Ayo to. Bothoke sing penting. Isok nene piye ya? Wah, tumplek. Tumplek-plek ae, ben penak. Bosone babe ditumplek. Bluk, Nah, begitu. Telur ceplok. Wih, jan. Iki lho lur, Ketok. porsine babe iki lur. Iya ta lur. Ibu terus Be. Iki sik iki lur. Nah, begitu. Bothoke iki lur. Wih, Iki lur jamure lur. bodok jamur, Be. Mantap lur piye lur. Mantep.
daging kedua ya jamur iki lur. Be. Heeh ya. Iwak jamur, Be. Iwak jamur ya. Kok Bu Li. Duduh niki lho delok. Nih. Iki botoke, iki ceploke, geseng-geseng gambase. Yo. Wis. Ben Mas. Monggo lur. Monggo. Madang lur. Ya, Be. Heeh, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tenang lur. Jamur rasa daging ya iki lur. Anu lho po ya kenyal lur. Alut-alut nih lur. Mantep ya, Be. Cocok, mantep, pas lur. Heeh. Iya lur ya. Ya. Tapi lanjut lur ya. Monggo. Bismillah, monggo lur, iki koni bathoke lur. Neplos lomboke. Wah, enak ulah bae beli. Lombok utuh. Iya lur, ternyata bener. Lho lur. Jerone botok lur lomboke lur. Nah, ya ki, Be. Utuh-utuh karo buli titik lombok utuh lur. Isine Cocok. telu mau, Be. Isine ya. Heeh. Wah iya iki. Wah, cocok iki babi ngene iki. Selera banget lur. Wes, Ya. tak terus ke babi ya lur ya. Ya. Sindoke ceplok lur ngene iki lur. Enake piye, Be? Wah, tenan Buli, enake Enake gonggur. Alhamdulillah lur. Remadang babe karo Buli wis rampung. Ya wis wareg lur. Enak tenan lur. Tetep lur, babe karo Buli ndongane dulur-dulur kabeh di mana aja berada ya lur ya. Diparingi seger waras sehat panjang umur lur. Amin. Gangsar, lancar lan berkah rezekine. Amin. Oke ya lur ya. Wassalam lur. Matur nuwun.